Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya prawira tiktaya Runanggana magawe gelarira wang-wang Wiladala ora pangling Bagong Sajae wis ngantepi karo patine. Rasaku ki ana omong ni. Lho kose. Aku ki patih kowe mingkire kok ora basa karo aku. Ming arep gelut kok basa iki cara ngendi? Kowe tekan kene ra ming arep nyekel aku to? Ming arep nyekel Petro to? Ha lha ketara kowe ngentak kowe para Sata Kurawa. Ateges kowe arep tumindak ala karo Bagong. Gunane apa aku mbasane kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Ora ana perlune. Arep kowe patih, arep aku kawula. Nek aku ora buta basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Patih Sengkuni. Wis biyen. Kan biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tok anggap Bagong iki kene terus wedi karo Sengkuni ora. Ya mung aku ngajeni karo kowe. Ha nek wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting Patih karo kawula cilik. Aku anane wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip sing dinteni apa ta ni? Wong urip sing dinteni modar. Ku mung kari antri, tak omongi. Mung kari karepe kersaning Gusti. Gusti maringi pati urip ro menungsa kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip. Sing gawe urip Gusti sing Maha Nasa. Antrine nomor pira kuwi karo aku ora ngerti. Isa uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa. Berarti Bagong wis pinesti mati saka tanganing Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning isa uga bengi iki Sengkuni potol ndase. Kuwi ya wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono, rasaku ki ana omong aja mejang Bagong. Aku iki duka tok wedang. Piye ladala? Ora ladala iki serius. Tru, ngati lho. Ya. Padha-padha le loro. Heeh. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep. Mburine wis sapa, Tru? Sapa ya gong kuwi ketoke kok kaya nek Pasuryani kok Kartomarma. Kudu Kartomarma iki brengose ra kaya ngono kuwi. Wis citraksi dengkulmu. Udu citraksi kuwi. Weh domonge kok. Citraksi kuwi. Oh, udu to. Udu. Oh, berarti Tirtanata. Alah. Udu Tirtanata. Kuwi sapa ini? Lho. Malah takon karo aku ora ngerti. Kurawa arang-arang metu kuwi. Sapa wae, Mas? Aku Surtayu, Bagong. Wah, Setayu. Surtayu. Tak ngerti to? Urung. Anyaran iki. Wis ora masalah, ora tau tepung kon molo tak polone. Yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa, sing tak wedeni apamu? Dibantangane Surtayu, pecah sirahmu. Maju le. Aku tak ngaso. Dibantangane Petro, ambyar kowe. Maju, Tru. Aku tak golek es teh. Oh, pancen badut ora. Petro ora gelem masrahke bongkoan marang para Sata Kurawa iki marganing patimu. Mang maju mriki Ndara Surtayu. Nek ajeng kewirangan mungsuh ana kawan Petro.
Ya, Raja Mega. Piye? Warna ndi kowe? Lho perang piye ta? Kowe ora usah ya, Kang, ora usah perang. Awakmu kaya ngono nek perang malah mudhar. Aja ngempukke. Apa jenenge? Ngempukke apa? Ngempukke ager-ager. Kata-katane lali ya. Ora usah maju tak tandangane karo Bagong. Weh, kowe ngecek karo aku ta kowe? Aku turu iki mau nyusun kekuatan. Waduh. Iki sing maju Kartomarma, ora peduli Kartomarma, Karto kuat, Karto bejo. Kowe karo Bagong ngaso. Tandangane to. Kowe nengke wae, sapa apa wis wae. Wis, cah, pengen mudari ngono kuwi. Aja ngecek karo aku. Kowe ora ngerti tandange kakangmu mbarep. Nek nganti aku kalah prigel karo kowe, oh, meguru karo kowe 20 taun. Ning kene nonton tandange kakangmu. Gareng barang melu. Lho rombongane. Pasukane paguyuban pekumpulane. Petro adikku, Bagong adikku, masa aku ora entuk melu. Yo yen ngono wong telu bakal tak rangket. Weh. Kowe iso ngrangket nala gareng sasat iso njara langit. Iki merganing patimu panggao tayoni. Biar. Jaket Wadiake murite Wong Faihung. Wong Faihung lho. Wong Faihung iki sapa? Wah, cah kuno ora tau ndelok film. Kuwi lakon ya terus nek muni pencak, wah, gilani ora. Piye, glereng ta? Hajake. Are ndi? Ngaso pundakku kecedhet e. Pundake kecedhit mulane kok ceniningan. Wah iki jan rame. Aku wis ngalahke siji, gareng ngalahke siji. Kowe nyambut gawe apa, Gong? Kowe nyambut gawe apa? Bagianku saiki. Bagianmu. Sing maju lho kok. Embuh ora ngerti sing penting pethuke. Oke, siap. Minggir trajang iki lho. Iya, dasar Puranyata. Anake Begawan Durna kuwi. Iya. Kowe barang melu maju. Aku abdine Kurawa. Didhawuhi supaya nyingkirke karo kowe. Ayo tak bondo tangan wak kerincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Iso nyekel aku isat sasat iso njara langit. Kene marganing patimu. Kene marganing patimu. Ayo, panggao tak ayone legane maju.
nyerimpet-nyerimpeti. Ora iso trampil aku le perang. Nganggo iki kowe. Ayo kene. Iki sandangan pencak silat. Jupak dadamu ora gogrok atimu aja diundang Bagong regane. Gelem tak bondo apa ora kowe? Ten aku kena terus saiki. Mati. Ning aku njaluk bogar cara apa? Aja meneng bae. Kowe nyimpen tenagamu. Kowe nyimpen kekuatanmu ayo. Tibakno ning Sotama ora bakal tak tinggal loncat. Apa diarek wedi karo kowe? Ngantemo aja meneng bae. Kowe tak jotosi kaya ora mbok rasake. Anggepmu tanganku ki enteng apa piye? Anggepmu tanganku enteng apa piye? Mendono wae matane. Kowe malso. Lho malah arep nendi kowe iki mungsuh karo gurung menang kok isar lunga. Tro, es ora dombe lho. Ora. Ayo sambato. Sambato, malso. Aja meneng wae. Cubrok. Kowe iki ngopo kowe iki? Kowe kok ahe kaya swara jaran anggepmu aku ki apa anggepmu kowe ngece karo Sotama kowe ngino karo Sotama tuprok aja meneng wae kowe ora nyebelekke Sotama aku ki anak pendhita aku satriya aku tukang perang aja mentuk tinggal mbiyang-guyu tuprok. Ora tuprok. Aku ki anak pendhita. Aku satriya, aja kok sepelekke. Anggepmu apa? Tuprok. Iki ngapa iki? Satriya maju perang mundur, ora babak kulite kok nangis. Sakit manah kula, Man. Adi kula lara. Lara perkara apa? Kula mungsuh Bagong. Ya mbake wis nyandang mingkari nganggo kathok training. Ucul klambi digubeti nganggo tampar plastik. Sajake ketok nek wani kali kula jotosi nggih rai kula jotosi nggih dodo. Kula ken males niku mboten males, cengenges niku. Kula antemi kaya ora ngrasake. Kula jotosi kaya ora ngrasake. Lah terus kok kowe nangis. Ngenten iki Man, kula antem niku dheweke malah ngenten iki mandeg mripat karo ngenten iki. Kali sikile tuprok. Terus cangkeme ngenten iki Man. Niku kula rasake kok teng ati kula lara banget. Lara banget rasane Man. Alah, Satama. Ditabah-tabahke ya Nger. Dipun tabah-tabahaken kados pundi? Bagong ngerti lelakonmu wong Bagong ki ya tuwa tenan. Inggih. Bagong ngono kuwi ngandhake nek kowe iki ora nesu lho, mboten. Kowe iki anak jaran. Sampeyan sembrono. Ibu kula niku widodari. Ning keleke papat. Lho keleke papat pripun? Wujude jaran. Mula Bagong ngerti mergo Bagong kuwi ngerti sejarahmu. Bagong ngono kuwi ora kok piye-piye ning ngece kowe mula atimu lara. Kuwi mergo dheweke ngonekke nek mbokmu iki jaran. Man, sampeyan sembrono. Bapak kula niku pendhita, ibu kula niku widodari. Widodari ning wujude jaran. Lho. Jare ibu widodari. Ning sok nggo balapan. Wah.
Napa tenan apa man? Wedomangi kok ora gugu. Wah, ya sak ngisoring dramakan pakatine Kanjeng Rama. Pendhita kundang monyor-monyor kok mintrima ngrabeni jaran nganti anak-anak kula ki man. Lah iya. Ora usah kuwatir, Cuk. Gedhe sethithik kowe wis dienggo pacuan kuda. Samane ku sembrono ana wong kok pacuan kuda ora. Sakit manah kula. Man, apa? Napa rene ku dereng enten wong napa? Ya wis ana, karang bapakmu ki ngglidik e. Mula tak aku duwe wedhus tak kandhangke terus. Ndak patutan ro bapakmu. Wah, sampeyan iku ngoyo-wono serane. Omong kok sak pinake dhewe. Ngrembug apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa. Sampeyan iku wong napa bocah? Sampeyan iku wong napa bocah? Ngerti sataman iku ora bocah ora dong kok mang dunung-dunungke. Sampeyan seneng nek kula wirang, sampeyan seneng nek kula kisinan. Ha. Oh, ketoke kancane mungsuh sampeyan iku. Keparat marang maning jajalanan. Kakang. Kowe aja ngecek anakku lanang Satama. Ayo, nek pancen para kawan kabeh padha wani karo Bawan Durna. Ungano dadamu. Kene maju legane ngatu glandang cundha manek ora jeblok metu aja tuntang Bawan Durna. Tuprok. Tuprok. Sing mburi isih belo. Belo dengkulmu mlacat. Ah, senengane ngeceng aku ora. Petruk kancong bolong Bagong penyakit ku arepe dhewe. Ngono-ngono ya kena ning aja ngono, aja nganti mirang-mirang karo Bawan Durna. Ayo. Kene adu arep ora ngino karo aku. Curang. Wush. Kono bahagia kono. Guyu kono, tertawa. Sukacita. Penyakit ora. Seneng sampeyan nek kula kewirangan. Mboten kula mung gagas kok dodong niku. Alah pono kawan niku ya do ngerti mula ya do tuwa-tuwa tenan. Duplak. Kurang sithik, Gong. Mandeke ora nggontu. Kurang sithik. Tuprok. Tuprok. Strayali binatang. Nyakit ana ning jajalanan. Oh, sengkuni kaya tentuk dolanan. Melu mirang-mirang karo Bawan Durna. Gumen ae. Ing atase Ponokawan kok dong sejarah iki lho. Iso mirang-mirang karo Bawan Durna. Iya. Perot. Sengkune perot. Mangriyen. Sampeyan kok dadi ngece kali kula. Nek ece-ecenan niku ora nyerangkrak sak dhuwuring tenggak. Perot yo men, mene sampeyan pendhita kok irunge kaya bedet. Ya men, nek ora cangkep pira-pira. Nek ora bedet. Perot. Bedet. Perot. Bedet. Radet. Radet. Perot. Bedet. Petro. Ayo mrene. Ketiban bedet. Waduh. Syukur. Walik-walik ora regane atiku. Oh, gugu karepe dhewe dewate. Pripun? Kula watese napa mboten? Durun. Rene le. Mungsuh Ponokawan nek nganti kalah isin wirang bebarang kowe panenggak Kurawa. Wah. Mang semikir, Pak. Lho trajange kala karo rangkete mbok siji. Wong kendir. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Sakarepmu.
Joget ki bebas kok, Mas. Ayo sampean mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Nglabrak kula? Ya. Ora gelem tak bonto tak krincung sikil tak tugel gulumu babar pisan. Weh, lampuh tenan. Sampeyan iso nugel gulune Petruk sasat iso ndoro langit. Ayo sing dadi nyatane. Nya. Lho. Ngopo iki? Lho sampeyan ajeng napa? Nugel gulumu. Nya. Penak ta kula? Ora usah dadak kokean. Halo, apa? Antil pisan gletak malah sampeyan kisinan. Sing dadi nyatane teng peperangan iku ora mbutuhke wong joget. Teng peperangan iku ora mbutuhke wong bengak-bengok. Sing dibutuhke kekendelan, kewanen. Nya. Lho ngoten. Wah, kendel tenan ta iki. Wedi marep apa? Nya. Saka mburi kena bebas, ajeng nyuduk kena, ajeng nyabet pedang kena, ajeng mang tuthuki kanggo napa-napa kena. Lho ngenten iki wong perang iku bacut kendel wani mati. Nya. Lho mbangane halo. Guajul pisan prata luntune apa ora isin? Aisyah. Ayo, aku ya kendel nek mengko kendel kaya kowe. Wis wani maju perang ya wani kendel. Ayo dadi nyatane. Nyo, ayo. Wedi marep tak mungkur ora masalah nyo, ayo. Kuwi ngopo kuwi? Lho sing penting wani kaya kula niki. Nyo. Lho, mburi wae piye? Nyo. Kaya kula niku lho kendel tenan. Ayo iki ya kendel nyo, ayo. Ayo. Kaya kula nyo. Iya nyo. Wani kae isih. Ayo arep mburi wae piye nyo? Mburi ya mburi nyo. Isih. Santai. Terus ya modar tenan. Ngeten mawon. Rasa kokean gerak, rasa kokean obah, gamelane men leren. Kula harus sampeyan gelut atos-atosan. Oke. Iya, wah, dosasana kok oke modern kok. Sampeyan sing napa kula sih? Manut. Ya. Mangantem sak seru-serune, pecah sirahmu. Ora apa-apa. Malah matur nuwun kula sampeyan iso mecah sirah kula. Ping pira? Manut sampean. Pindho ya pindho. Ya. Ning gentenan lho. Iya dadi wis ya. Ya, matek kowe. Matek apa sing dadi nyatane sik kok mau tak matek. Yo, gawe wis. Wah, pecah sirahmu. Nggo. Ujar kowe. Lho mendonong. Mesti mumet kowe. Mboten, nyo. Ping pindho sisan. Wedan. Ora ngrasake apa-apa piye, Truk? Mboten. Wah, gleleng tenan. Yo, ping pindho sisan. Slak pengen ngantem sampean kula. Wah, iya. Pecah sirahmu. Ayo, wis. Nah, ngenten iki tegese perang mat-matan. Lah iya, sapa sing kalah mesti gletak. Mesti gletak. Mriki. Nanti lho gentenan. Waduh. Lho gentenan lagi. Lho janjine gentenan kok. Ya kene. Ayo. Siap. Hati-hati, winginane tak nggo ngantem ndas wedhus pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Iki ngedeg-degi ngono kuwi. Aku mau ora ngomong apa-apa terus bet kok kowe kanggo ngomongke ngono barang kuwi jenenge ngedonke atine mungsuh. Ya wis tak omong nggih pun. Ya. Haup. Ku tak kampleng lho kowe. Kene iki wis ngampet ambegane, guys to, yo. Hai. Wila rapopo pangeran Pati mbeng karo batur. Ya pindho. Lho mau aku pindho kok. Janjine pindho-pindho. Oh iya. Ayo. Siap. Ngati-ati ya. Halo. Ayo. Wila ampuh piye merinding awak. Yo gentenan. Nya, ngene iki perang ora ngentekke tenaga tur mat-matan. Lah iya. Nah, pisan kasuduan bocah iki ndase saka apa ya? Ora apa. Lho, iki ra dijambak ngene iki kok. Aku ki pangeran Pati dijambak batur. Perang iki ora ono pangeran Pati ora ono batur kok. Derajate padha nang kurang. Oke wis. Ayo. Ngati-ati. Ora apa ndi mawonge. Iki kok ya ana Petruk. Kene ya ana Petruk, kene ana Petruk. Niku sampean buyer. Wohe.
Hilang. Pisan gas yo, pisan gas nyo. Ngati-hati. Sik lho lagi to. Iya. Sak kuat-kuatmu lek to. Yo, awas. Hop. Ha. Makasih. Dar. Kok nggo apa, Gong? Nganggo pukul aspal. Oh, pecah sirahe. Waduh, Dur. Piye mau gayeng kok saiki kok sepi? Ya, wadah aku mung turu dela terus. Ora apa-apa, ora masalah. Sing dadi gentenane. Oleh. Ora setan ora. Ana makne cilik kok dijambak sak penake dhewe. Petruk, kowe aja gleleng macakmu gembelo siramu lak kandhake Raden Werkudara Raden Janaka. Sanggone bapakku inggih. Wah, ya kene mlayu-mlayu. Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Dipun trajang Panakawan. Petruk Gareng kaliyan Bagong. Anggenipun ngamuk punggung Sultan Toha Nirbaya Nirwikara. Menawi mboten Raden Janaka miwah Raden Werkudara, kula kinten perkawis menika mboten badhe rampung monggo. Kula aturi ngrangket dhateng Panakawan dados sarana wurunging Bratayuda Jaya binangun. Petruk Nala Gareng Bagong, aku ingkang merpati karo kowe. Wani sing maju Ndara Janaka Ndara Werkudara. Nek ora wani mongko kowe karo aku wajib ngilingke Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Piye le? Wah, repot saiki. Mbok sumpah wis. Ora bakal iso piye-piye, Tru. Lah terus? Ngene wae. Ya diwaneni yo. Ya kono. Kono nek wani kono. Kowe kuwi lho. Aku ora wani kok. Terus terang aku ora wani. Gareng kuwi sing murite wong Paihung. Payu menyek nek iki ora payu. Musuh Ndara Janaka Ndara Werkudara arep ngendhalke wong payu modar tenan. Mulih wae ning negara Ngamarta matur Kakang Sumaryo. Mlayu wae nang kowe ngojek wae reng. Lah ngopo? Aku deglok e. Aku wis tekan ada kowe isih ketingling-ketingling. Kowe dianu goleke ojek ya grab. Grab-grab kurang didit kok nganggo grab barang. Ora sak kok ngomong ayo mlayu kok. Ya mlayu saiki dina iki. Yo le yo. Ayo. Apa ya? Mengo. Wis cekel Satpol PP. Mudyar. Monggo Ndara Baladewa kuwi Piyai Ngastina. Pengayomane Piyai Ngastina Ndara Baladewa. Petruk. Kowe sing kaya negara Ngastina. Ya ora? Kamana Piyai Nenggala nyus. Mudyar. Bagong maju loloi negara cangkeme nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe deglok cikot kira tak nai pangapura. Wah. Kuwi karangane sapa ngono kuwi? Lah karanganku. Karangan iki bakal mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Ngapunten, Ndara.
Petro. Ngono. Ngopo kowe mlayu? Apa kowe mlayu? Kowe iki nek ngomong pisan ki sing cecale nampa. Nek ping pindho ki wis getak. Oh, ngene ngomong mlayu. Aku tegese ngopo kowe mlayu-mlayu ndak Nun. Kono seru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. Terus, Gong, aku mburi wae ah. Kowe sing arep aku wedi tenan aku nek kowe ngomong ngono kuwi. Ah tandane. Sing dadi juru wicara sapa? Ayo kowe. Nggih kula pundhang. Aku ngomong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten ta? Ya, sapa? Kula. Kowe saka ndi? Saka ndi? Gong, kowe iki kok nanun. Saka ndi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus Bapak. Yo. Ken nggo nganu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus teng mriku kula geger. Lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang arep ndasmu kowe. Nang ngetoke nang nggono modar aku. Kowe mung kari bombong wae. Santai jengkol anu diutus Bapak kan boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Yo, terus geger karo sapa? Geger karo Kurawa gelut rame banget. Lho, kowe iki perang karo Kurawa? Heeh. Anu iya. Alah. Anu nggih. Terus menang sapa? Anu terus. Aku menang ora? Menang kula kali Petro kali Gareng Kurawa bubar. Ora geleng to? Wedya. Wah, la elok, temen. Ing atase ming batur-batur kok menang karo para piyayi-piyayi. Ha ngene iku, kula niku ora ming piyayi tak kalahke pianoe tak dol. Terus piye? Terus terakhir niki wau sing maju piyayi loro. Sapa? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Mbelani Kurawa ketoke. Wong dilapori Patih Sengkuni. Lah terus kowe mlayu. Kok mlayu ngopo? Wedi na. Lho, jare peng-pengan Kurawa 100 e kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mriko niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Kuku. Kacamata. Pancanaka. Nang tangan iku modot 3 meter, cuwek kuku Pancanaka modar kula. Lah terus kowe bali, terus ketemu sampean. Nah iki padha karo kula among-among nyawa. Sebabe ketemu sampean mesti belani Kurawa. Sing kandha sapa? Embuh. Kok sing kandha sapa kok embuh? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Iki bingung tenan aku, bingung wedi. Aku kepaya ya, Tru. Wis lho diampet sik. Mulane kok wis terus sithik. Wis metu sithik. Diampet sik. Wong wedi kepoya ya padake. Ha iya. Sing ngundakku belani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampeyan niku kulino teng ngene wong Kurawa kulino terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu, Bagong. Heeh. Anu iya. Gong ora salah to? Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku semendakno srawung karo Prasata Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala, endi sing becik, endi sing bener, endi sing luput. Aja mbok aku pendak aku srawung karo Prasata Kurawa. Terus aku melu-melu karo Kurawa watak aku ora budi tandala. Ngerti? Nggih. Ngerti, Gong? Ora, meneng wae to anggere nggih. Kok ora kecepetan ya ngono? Jam wis cilik. Wah, nggih anggere muni nggih beres. Iya. Lah terus lho, nek pancen Werkudara Janaka arep teger karo kowe, aku sing ora trima. Ora trima maksude? Yen perlu kowe tak labuhi. Kowe tak belani. Iki. Tas. Oh iya. Hei. Aku nang kono. Aku arep tos malah kleru ndasmu. Iki aku lho sing marai. Iya. Estu tenan. Lahir batin. Ngono nek nganti Werkudara Janaka ki maju, kowe aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. Kula mawon lho. Ya. Kula sinuwun. Rasa. Aku sing dipercaya. Iki gleleng aku arep banter. Sing diparingi ngambil napa sinuwun? Alugara. Modal ora kowe. Alugara. Iki aku maju nggawa Alugara
Ndara warku Ndara Janaka mlayu Kurawa tak kutuki alu cuk cuk cuk. Modar kabeh. Ora njur dipateni kabeh kok, ana sing diuripke. Ah, nggo padang-padang. Ha iya. Padake dian ora. Astu napa? Tenan. Nek pancen astu coba ora tak nonton. Kaya ngopo karone? Ning aku paling karo kowe. Nggih, minggu medeni Werkudara karo Janaka. Nek Werkudara Janaka wis padha mlayu, Alugara balik ke aku. Siap. Tenan iki? Nggih. Lahir batin. Lahir batas. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong iku lho ngapusi. Oh, iya. Ning sak gedhangan iku mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Areng bokor sadang ora kabeh. Tanpa bantal, tanpa kloso. Oh, Ibu Pertiwi kok hubungane karo Gubuk Asmara. Yo tampan ono. Tak bari ngambil. Nggih. Ning nek Werkudara Janaka ora wedi, Alugara balik nang aku. Adikku lanang loro tak ajari kanggo Alugara. Siap. Titip prani mangan anak anong paricata. Mbak lumembak lamun mambeng liru mbak ing segara angra. Oh. Niki lho kok? Iya. Kok ya cindramata lho. Cindramata dengkulmu locok kuwi Alugara. Ora percaya njajal batune bathungmu templekno iki. Niki lho. Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe. Aja. Nyekel pusaka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tekan sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan sing ndi, Gong? Nggih, kleru ta. Tangan tengen, ya. Kuwi tangan kiwa. Tangan kiwa. Waduh. Abang iki goblok kok kuwi rasa cewek to. Butuh iki tak gawa kowe rasa kaya to. Iya. Nyembah ping 3. Iya, nek ora nyembah kok kowe gegeblak, kualat. Oh, nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mau ping pira, Tru? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono kuwi. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. Siji. Loro. Telu wis cukup tangan tengen candhake kuwi kok. Piye? Madhep rono. Nah, dikok tangan loro, ndak tiba. Nggih. Mati kowe ajar das kowe. Ah, kene wedi. Kene wedi lho pusakane dhewe. Iki pancen cah edan ora. Aku meng jajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkulmu locot kuwi. Kuwi nek nganti tekan dadaku aku mati tenan. Ha ya ora mungkin ya. Minggir. Ya. Minggir ah, cuplok matang. Iki canggleleng iki. Awak Surakarta jangan. Ora ngerti kancane iki. Nata Mantura Prabu Baladewa tipan Alugara. Sing ngakon kuwi dadi Nata Mantura sapa? Ketoke niku nek nggawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gak aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu e. Ayo mati jeneng aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakaremu ning omongane tok. Nggih. Oh iya. Jagat Dewa Bathara kocam kacarita kae kecam kae mrijo. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis to? Iya. Kalau jawane kuwi ngono bakone wis to. Kowe mari ana ora ketipan mungkin negara krakon mati jeneng kowe. Adikku Janaka.
Ngedan Bagong. Kowe aja nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura, Jaroko. Ya meng aku kena soting Kyai Nenggala, aku dadi wujud Bagong. Nah sejatine aku kadangmu nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, panjenengan ngono. Mboten winten bilih paduka kenging kekiyatanipun Alugara satemah wujud Bagong. Adikku diwancen bener mengkono. Apa to sampeyan den aku sae wujud dadi Bagong mergane aku arep mbelani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yai, wonten dawuh. Apa sebabe kowe arep nyikara karo Panakawan? Panakawan badhe kula bondo. Lebetaken wonten ing Pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten Koko Prabu. Lah ngopo? Nek nganti Panakawan kowe wani genjak sikara karo Panakawan. Kowe ora eling, Janaka. Kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petro karo Gareng karo Bagong. Dimong wis semono, wis kuncung nganti gelung, wis jabang nganti traprang. Wiwit bayi nganti tuwa, apa kowe arep ngira-ngira labane nolo Gareng Petro karo Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petro Gareng Bagong, kadangmu Mandura sing ora trima. Ayo, tandangono Kyai Alugara Jaya. Manus maning jajalan sultaning bawon iblis. Ora ngerti nek iki panjal maning nata Mandura Prabu anu sudah. Kapora, Wendra Janaka wedi to karo aku. Anggepmu aku ora krungu. Kene bali. Kurang siji. Kowe nek isih gawe dolanan aku ajar kowe. Nggih, ngerti. Sampeyan kok ya klithah-klithih kaya. Ratu kok dadak mlaku rono-rono. Piye Janaka? Wedi kali kula. Karang kowe dadi aku kok, to? Kowe ngaku nek aku kena soting Kyai Alugara dadi Bagong ngono to? Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak niku Ndara Janaka kok percaya. Wong tak awusi kaya ngono kok percaya. Perkudara dundurke. Siap. Dundurke apik, perkudara dundurke. Siap. Mangkat. Nggih. Kadangipun Kakang ora sah. Ketonton terus ya aku. Ndara Werkudara Amuk Suramrata Jayamrataya. Kadangipun Kakang Werkudara merga gara-garanipun Kakang bakal bilani Petro Gareng Bagong nganti pun Kakang ilang wujuding Baladewa dadi wujud Bagong. Anu ning kula Bagong. Dikira aku ora ngerti. Setan ora. Bagong. Nah, Gowo Alugara tok nggo apa? nggo manteni sampean. Wah. Wong dodol sapi. Wah. Kowe tegel karo aku. Sampeyan ya tegel karo kula. Endi dasare aku tegel karo kowe? Sampeyan labuhi kula wong ngoyak Kakang kula loro, ngoyak kula. Ha lho. Nek kecekel kula mesti mang pulasara, kula mesti mang idak-idak, kula mesti mang bondo, mang krincong sikile, mang leboke Pakunjaran. Apa kaya ngono kuwi ora tegel? Mula mbangane sampeyan wis tegel karo Bagong, gunane apa kula ngeman karo sampeyan? Kula ya tegel karo sampeyan. Bendara sing ora ngerti lelabuhane karo anak bau. Anak buah. Anak buah. Wah, ora wae, ayo nang ngene ditemtokke. Kowe omahku sing sirna marko ayo. Kowe pusakane Baladewa kakangku. Baladewa nendi? Patene wilan. Wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampeyan tak pateni sisan, Janaka tak pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta. Punta dilasenake. Wah, edan ora edan jajal apa piye? Wah. Mundan kowe. Aja iso rekane ati. Ameng sak aku kok ngoyak Werkudara. Dek terung jangka aku 20 jangka. Ini. Kowe urung rampung ya? Urung rampung sapa meneh? Kurawa rasa nggawa Nenggala kowe iki menang, rasa nggawa Alugara kowe menang. Kene balik iki.
Nya. Lho. Lah yo kene. Lah yo nya. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenenge aku mati. Alah ora. Nya. Bagong, ora sembrono. Nya. Bagong. Aku wegah. Tro. Kene yo. Balekke, Gong. Ha sing duwe dhewe wedi yo. Wedi piye? Ora percaya ta kowe. Nya tampan ana sinipun matur sembah nuwun tanpa. Yo. Bagong ora sembrono. Nya tampan ana. Nya tampan. Sing aku. Apik ya, Gong. Diwalik mesake Ndara Baladewa wis nglabuhi setok nggo gujek ora. Diwalik. Nah, ngono kuwi lho. Lho. Muka aku. Aku ketoke kaya eman-eman Tru. Arep nggo ngopo eman-eman iki? Enggak. Gong. Agene ora apa-apa. Iki sembrono kuwi pancen wong dugalku arisan pusaka kok dicuthuke nggon bathuk. Anu goro iki nek nyimpen lho dadi ngono-ngono kene. Kaya nggon aku nek nyimpen lho tak ngono-ngono. Engko mapan dhewe. Mapan dhewe dengkulmu mlocot ora. Petro, ngene tak jar bukan. Kowe sing nalar. Nggih. Bapak mundur. Oh nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora mathuk, aku ora gathuk, nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya Dewa Buddha kamapan negara Ngastina bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijangka matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijangka sedane Dewi Parasata Kurawa. Oh lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa malah dijangka patine to, Gong. Wah, jane. Nek ngerti kaya ngono. Kula mau tak ajar kabeh ya, Tru. Lah iya, wong kabar sekolah lagi Skandara Baladewa. Terus niki apiye pripun? Ayo, saiki kowe tak kanthi sowan bapakmu. Sampeyan ki nderek. Iya. Niki napa mboten ngripoti? Ngripoti piye? Mergo niki kula mandhet teng Raramba. Lho, ngopo? Lho gara-gara sik no. Engko sampeyan nek ngenteni suwe. Iya nek kira aku melu gara-gara piye? Ya aja. Ora wangun. Niki do gojek-gojekan kok. Lho ratu ki entuk gojek kok piye? Ya kena ning rada adoh mresani mawon. Ora usah melu, ora iso nembang kok. Iso wae. Mentok-mentok tak kandhani, Dok. Mentok-mentok tak kandhani tok piye. Nggo, nek sampean kersa nenggo mang tenggo niku bar karo sowan bapak nglaporke lelakon sing dumadi negara Ngastina. Ya, tak tunggu saka kaduan Petro. Nggih, ngestake. Reng, apa? Ayo mulai. Yo.